ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah syukran lillah la haula wala quwata illa billah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammadin sayyidil barakah sayyidil imamah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhirah wa dzakarallahu katsiran la'allakum tuflihun. Wa qala aidan bu istuli utamima makarimal akhlaq. Ila hadirotul kiram dumateng para alim, para ulama ingkang tansah kita takdimi, dumateng para bapak, para ibu, warga RT kalih ingkang tansah dipun mulyakaken Allah lan ugi ingkang tansah kaula hormati. Wonten ing kesempatan dalu menika monggo kita sareng-sareng aturaken puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten rahmat, nikmat lan ugi saha barokahipun. Langkung-langkung wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sedaya kalian Allah Subhanahu wa taala tasih diparingi kesempatan kangge menikmati kaindahan wonten ing alam dunya menika inggih menika kanthi iman lan takwa, kanthi keadaan sehat wal afiat. Sebab nek kita pirsani kathah rencang-rencang sederek kula lan panjenengan sedaya wonten ing dalu punika bang antara hidup dan mati mereka berada di rumah sakit. Alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya wonten ing dalu punika diparingi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengarungi kenikmatan dunia ini dalam rangka ibadah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam atau memperingati hari lahiripun Kanjeng Nabi. Sholawat lan ugi salam
Mugi tansah kunjuk katur dumateng junjungan kula lan panjenengan sedaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ajeng-ajeng syafaatipun bincang wonten ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu warga RT kalih ingkang kula hormati, alhamdulillah setiap PHB peringatan Hari Besar Islam kita bersama tasih ngawontenaken peringatan niki bukti nek kula lan panjenengan sedaya atine dhewe manahe kula lan panjenengan sedaya tasih kebikak kalian Allah Subhanahu wa taala. Isih urip berarti atine awake dhewe terbukti masih cinta dengan peringatan-peringatan besar yang dalam rangka untuk mengingatkan ketaatan kula lan panjenengan sedaya dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sesuai tema wonten ing dalu punika inggih menika memperingati lahiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak lan para ibu jamaah rahimakumullah. Dados teng napa Allah Subhanahu wa taala menghadirkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing donya menika. Dan salah satu penutup daripada para nabi, para rasul yang terdahulu niki. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Lah saderengipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di mana zaman dahulu penduduk Arab niku tingkah pola kehidupannya pun boten kanten perjudian, perzinaan, kemungkaran, pembantaian terjadi di sangat parah. Nek zamane awake dhewe mungkin nyun sewu, nek totoan main paling pol-pole kendaraan sing digawa STNK-ne dilekne kangge main. Tapi kalau zaman sebelum jahiliyah, sebelum Kanjeng Nabi hadir, bukan sekedar harta benda yang dipertaruhkan, tapi bahkan istrinya pun zaman jahiliyah dulu dipertaruhkan untuk perjudian. Niki saking parah. Pembantaian, pembunuhan. Rikala ning zaman Khalifah Umar bin Khattab niku saderengipun nderek Kanjeng Nabi. Sampai di Jazirah Arab itu sebelum Kanjeng Nabi lahir, anak-anak yang dilahirkan perempuan saat itu dibunuh seketika. Karena apa? Tidak menjadikan pewaris keturunan untuk berperang. Niki. Pramila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihadirkan ke muka bumi ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjuna wal yawmal akhir wa dzakharallahu katsira la'allakum tuflihun. Dados hadiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke muka bumi ini untuk memperbarui akhlak manusia. Gendandani akhlake menungso, morale menungso supaya sesuai dengan kodratnya kita sebagai manusia. Niki Bapak Ibu. Kembali tentang penegasan dari Allah Subhanahu wa taala. Niki Bapak. Dados kula lan panjenengan sedaya glegere awake dhewe menungso ngeten iki nggih Bu.
nggih piye bentuk rupane, eneng sing apik, eneng sing elek, eneng sing ganteng, eneng sing urang ganteng. Pokoknya bentuknya napa mawon, salah setunggalipun kula lan panjenengan sedaya niku makhluk ciptaane Allah Subhanahu wa taala sing paling sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sing paling mulya wonten ing ngarsaning Allah Subhanahu wa taala niki. Jadi sadar mboten sadar awake dhewe niki salah sijining makhluk ciptaane Allah Subhanahu wa taala sing paling dicintai oleh Allah, sing paling sempurna, sing paling dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala nyiptakne bumi, langit, tumbuh-tumbuhan, air, binatang ming kanggo nok sinten? Kangge awake dhewe menungso niki. Dan bahkan Allah Subhanahu wa taala sebelum menghadirkan kita ke muka bumi ini, Allah menciptakan matahari, Allah menciptakan angin, Allah menciptakan air dan lain sebagainya. Niki sebenarnya mempersiapkan sewaktu-waktu Allah Subhanahu wa taala nyiptakne menungso ben untuk kesejahteraan awake dhewe niki menungso niki. Lah alangkah pripun nggih? Alangkah dolime, alangkah durhakane nek kula lan panjenengan sedaya dititahne oleh Allah Subhanahu wa taala, dicukupi dengan sempurnane, nek kula lan panjenengan sedaya boten purun ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala niki. Allah Subhanahu wa taala sampai ngeleh-ngeleh nih kita sebagai manusia. Ngeleh-ngeleh nih bahasanya pripun nggih? Ngelok-ngelok nih. Wonten ing surat Ar-Rahman sampai berulang-ulang kali, kalau nggak salah sampai 30 kali. Fabi ayya ala irabbikum matukatiban. Fabi ayya ala irabbikum matukatiban sampai 32 kali. Sing artine pun nikmat yang mana lagi wahai manusia yang masih engkau sangkal niki. Jadi bahasanya awake dhewe kabeh kebutuhanmu wis tak cukupi, kabeh kenikmatan wis tak weh neneng menungsi, mingkon ngabekti marang aku kok gak gelem kowe menungso. Ini bahasanya awake Allah ke kita niki. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, maka hadirnya baginda Rasulullah Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rangka untuk membimbing kita bersama supaya kodrat kita sebagai manusia benar-benar seperti manusia, supaya kedudukannya awake dhewe bener kayak menungso. Maka dihadirkan oleh baginda Rasulullah buistuli utami marah makarimal akhlak, untuk memperbaiki akhlak kita sebagai manusia. Untuk apa? Untuk taat domba tengar sodalem Allah Subhanahu wa taala niki. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, lan ibadah ingkang kita lampahi seperti sholat, kados sholat, amal soleh, berzikir dan lain sebagainya. Niku napa kangge Allah, napa kangge kemuliaan Allah, napa kangge ngangkat derajatipun Allah, mboten niki. Jadi Allah Subhanahu wa taala merintah kula lan panjenengan sedaya diaturi ibadah caket dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, bukan berarti kalau Allah tidak disembah oleh manusia derajat Allah akan turun, tidak. Walaupun seluruh umat manusia di dunia ini tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala, kedudukan
kedudukan Allah tetap ya dzal jalali wal ikram. Kedudukan Allah masih Allahu Akbar. Lah kula lan panjenengan diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala ken ibadah caket dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ben menungso iku ngalami sing jenenge kenikmatan utawi kebahagiaan. Ben oleh kenikmatan urip ana ing alam donya sing indah niki. Niki Bapak Ibu. Ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala, alladzina amanu wa tatsma'innu qulubuhum bidzikrillah fala bidzikrillahi wa tatsma'innul qulub. Niki. Ingkang artosipun tenangnya hati manusia tidak diukur dengan suatu apapun, tapi tenangnya batin manusia hanya satu, aqrabu ilallah, parak dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Niki kuncinipun. Dadi kula lan panjenengan sedaya saged merasakan nikmatnya hidup di dunia, saged ngrasane endah ing donya niku mboten karana oke bondolan donyane awake dhewe, tinggi derajate awake dhewe mboten, tapi sejauh mana kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala iki. Nah tangeh lamono nek kula lan panjenengan sedaya saged ngrasane nikmati urip ing alam donya nek mboten purun ngibadah ngabekti dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Niki kuncine gesang wonten ing alam donya niku. Niki. Lah karanten kenapa awake dhewe ngibadah niki kula balen-balen niki supaya awake dhewe eling. Kenapa awake dhewe nglakoni salat 5 wektu abote larumprah-lumprah. Kadang sik diolor-olor krungu adzan ngisak engko eleh diloseng kowe akhire kebablasan turu niki. Bukti nek awake dhewe niki pengen nyaket dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wonten sing godha inggih menika setan iblis sing pun merasuk wonten ing batin kula lan panjenengan sedaya. Salat sing kita enteng dadi lan abote niki. Pramila Bapak-bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Dalam peringatan Maulid Nabi wonten ing dalu menika monggo kita lahirkan kembali akhlak baginda Rasulullah Karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupan kita. Niki hikmah memperingati lahirnya Kanjeng Nabi, mari kita lahirkan kembali akhlak baginda Rasul di dalam kehidupan kita. Punapa ingkang kita lahiraken? Salatipun monggo kita lahirkan kembali. Sing biasane 5 waktu hanya kecandak ping pindho monggo digenepi. Sing ming candak pisan monggo digenepi. Kita lahirkan sholat di dalam kehidupan kita. Apa yang kita lahirkan kembali? Kejujuran Kanjeng Nabi, keikhlasan Kanjeng Nabi, akhlakul karimah Kanjeng Nabi. Monggo kita lahirkan kembali di dalam kehidupan kita. Nih. Sebab banyak di mana-mana memperingati hari kelahiran Kanjeng Nabi, memperingati apa yang kita lahirkan, yaitu akhlak Muhammad di dalam kehidupan kita. Pramila sampunipun kula lan panjenengan sedaya mengeti peringatan Maulid Nabi niki, monggo kita sareng-sareng ikrar di dalam hati kita. Untuk apa? Untuk mengawali iman kita, untuk mengawali Islam kita, untuk mengawali sholat kita. Sehingga apa? Peringatan yang kita peringati
benar-benar mendapatkan pahala di dalam kehidupan kita bersama niki. Hadirin jamaah rahimakumullah, kembali kita ingat-ingat masalah tugase awake dhewe gesang wonten ing ngalam donya. Nembe kalih dinten iki kula mendekat orang yang sakaratul maut. Ternyata niki, orang yang menjelang sakaratul maut adalah butuh bimbingan kita bersama, butuh surungan doa kita bersama untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, ternyata untuk menyebut asma Allah di dalam batinnya sangat berat niki. Karena apa? Dari dulunya mereka tidak dikenalkan batin kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, pramila mumpung wekdal tasih wonten suatu saat menika hadir ingkang peringatan dari Allah, idaja ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun niki. Apabila jatah umur untuk memperingati, untuk menikmati kehidupan dunia ini telah usai, maka kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rikala yang tak siap kita bersama pirsa, tatkala dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang mereka cintai, apa yang mereka banggakan, apa yang mereka miliki, semua ditinggalkan dan ditanggalkan. Engkang menemani kulolan panjenengan sowan dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala niku ming setunggal, ngibadah kulolan panjenengan sedaya dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Hadirin jamaah rahimakumullah, nggih pramila sesibuk apapun aktivitas kita, sak repoting kaya ngopo awake dhewe nglakoni urip ana ing alam donya menika nggih sepindah melih niki hakikate kula memperingati pribadi kula nggih, kok mboten ngelik, mboten nuturi, mboten memperingati pribadi kita masing-masing. Mumpung waktu masih ada, monggo lah kita ngibadah taat dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ngibadah niku benjing ingkang ngancani awake dhewe sowan dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Urip ana ing donya sepira ta lawase nggih? Paling banter zaman sakniki 70 70 niki. Tapi benjing kehidupan wonten ing akhirat abadan dan abada selama-lamanipun niki. Nek awake dhewe ngibadah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala, panggonane awake dhewe benjing luwih mulya tinimbang wonten ing alam donya menika. Dadi awake dhewe urip ning donya rumangsa nikmat, rumangsa bahagia. Tapi nek awake dhewe taat dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala, benjing luwih ditikel-tikel nikmate. Tapi kosok wangsulipun nek gesang wonten ing alam donya menika kula lan panjenengan sedaya namung memperturutkan sang hawa nafsu belaka, ming nuruti senenge awake dhewe. Begitu kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, panggonane awake dhewe finari jahannama khalidina fiha, wonten ing neraka jahaname Allah Subhanahu wa Ta'ala selama-lamanya niki.
Hadirin jamaah rahimakumullah. Ibadah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala apa meneh wonten ing akhir zaman kados sakmenika. Dadi wong nindakne salat raya-raya teko ning masjid ini barang aneh niki. Lah barang aneh inilah yang kelak akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak jamaah rahimakumullah nggih. Sepindah melih wonten ing akhir peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika monggo kita awali ngibadah kula dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kita lahirkan kembali akhlak baginda Rasul di dalam kehidupan kita bersama niki. Insyaallah nek kula lan panjenengan sedaya masya salate awake dhewe urung sempurna, dengan peringatan seperti saat ini kita ngibak baginda Rasul, insyaallah benjing wonten ing yaumil kiamah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi dengan suatu syarat. Napa dawuh Kanjeng Nabi nggih ditindakaken khususipun tombol utamanipun khamsatan waktin utawa salat limang wektu. Ini kedah kita jagi sebab senjatanipun Kanjeng Nabi nggih salat niki. Nek awake dhewe mirsani salatipun Kanjeng niku masyaallah luar biasa khusyukipun dangunipun niki. Sebab napa? Salat ingkang kita lampahi menika benjing niku tolak ukure awake dhewe ning pengadilanipun Allah Subhanahu wa taala niki. Pengendikanipun Kanjeng Nabi awalu mayuha sabubihil abdu yaumati sholat fa in soluhat sairu amali fa in fasadat syairu amali niki. Ing artosipun mula perkara nanti di yaumil kiamah yang diperiksa oleh Allah Subhanahu wa taala adalah sholatnya. Manakala sholatnya baik, maka seluruh amal perbuatan manusia dinilai baik oleh Allah. Tapi sebaliknya, manakala sholatnya rusak atau jelek, maka seluruh amal perbuatan manusia dinilai jelek atau rusak. Niki ing pengertianipun niki. Jadi manakane awake di salate apik, amaliane misalnya kurang apik, elek lah kasar, niku dinilai baik oleh Allah Subhanahu wa taala, dicatat baik. Tapi kosok wangsulipun amali dhewe apik tapi salate rusak, tapi amal sing apik mau dinilai jelek utawa rusak. Niku tolok ukure ten salat. Masya awake dhewe sregep ngamal, sregep tetulung, sregep sedekah, nek diperintah kanca utawa tangga langsung semprintil, tapi boten melampaui salat niku amal sing kados niku boten ditampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Maka ngendikanipun guru kula, salat niku bisa dikatakan jembatane sing nggawa amale dhewe dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Angka kaliya jembatane awake dhewe sowan dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Niki. Jadi Allah Subhanahu wa taala nitahne kula lan panjenengan sedaya, dialognya kita dengan Allah Subhanahu wa taala, menghadapnya kita dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu melalui salat ingkang kita lampahi menika niku. Ibaratene nek kasateng moto
Awake dhewe rikalaning salat iku masuk ke dalam kerajaan Allah, kita masuk duduk simbuh di singgasananya Allah Subhanahu wa taala. Dengan membawa apa? Dengan membawa minta pertolongan. Niki. Nek awake dhewe sudah masuk ke dalam singgasananya Allah Subhanahu wa taala, apa sing nggawa? Siti rumangsa awake dhewe duweni dosa. Maka wonten ing syariat Islam bar salat awake dhewe ngucap astagfirullahaladzim niki. Sebab napa? Sadar boten sadar awake dhewe niku detik setiap waktu melakukan kesalahan. Dengan istighfar sehabis salat itulah, di hadapan Allah itulah kula lan panjenengan sedaya nyuwun pangapunten dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Niki. Nah, sekian puluh tahun kita bersungguh-sungguh untuk melaksanakan sholat dengan ikhlas, hanya mengharap ridho Allah. Yang sholat yang kita kerjakan suatu saat entah turunnya kapan, Allah akan membuka tabir penghalang antara kita dengan Allah, terbukanya hisab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Niki artosipun sekian puluh tahun awake dhewe nglakai salat, suatu saat nanti akan dibuka tabir kehidupan batin awake dhewe. Nah, terbukanya tabir batin kita dengan Allah Subhanahu wa taala pripun? Sing ono hanyalah kenikmatan. Yang ada hanya kebahagiaan. Apa yang kita lihat, apa yang kita rasakan, apa yang kita pandang terasa indah, nikmat dan kata niku suatu saat akan diberikan oleh Allah, entahnya kapan. Pramila ampun bosan-bosan anggenipun ibadah, ampun sampai yang paling utama ojo sampai godang, sing kedua mengharap ridho dari Allah. Entah nanti umur 60 tahun, entah umur nanti 70 tahun, entah nanti akan kita saat sakaratul maut, itu rahasia Allah. Suatu saat keikhlasan kita di dalam mengabdi kepada Allah akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, nggih makaten acara pengajian Maulid Nabi wonten ing dalu punika nggih mugi-mugi beto manfaat dumateng kula lan panjenengan sedaya lan kaula. Mbok pilih anggen kaula matur wonten kirang saha lepatipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Langsung doa napa pripun Pak? Oke. Allahumma sholli wa sallim wa barik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya kathirana wala wa ya daiman bisal wa ya hasanal fi'al warsikali badi ala kulli khairin bina'watil iman wal islam. Allahumma inni as'aluka bi ismikal husna ya fattahu ya ghafur ya fattahu ya salam ya fatahu ya mu'min khairan habidan tihajat lillahi rabbil alamin. Allahumma bismillah la ilaha illallah wajibul wujud wahidul ahad bi'alatis samawati wal ardi bidurika salama kafha ya amsyad hamim kun fayakun hakul mubin. Allahumma akrimna li taubatan nasuha ya Allah. Allahumma akrimna ya ilman nafi'an. Allahumma akrimna ya ibadillah syalihin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sangat menyentuh hati sekali pengajian dari Bapak Warsito. Semoga kedepannya
menambahkan akhlak kita menjadi lebih baik. Oke. Acara marilah kita tutup dengan bacaan Alhamdulillah Alamin. Acara berjalan lancar selesai. Disiarnya teh. Piro? 220. Oke, luar biasa kancing kan senilai 220. Mugi jadi kas menambah untuk RT. Nah, Gus. Teh anu nih teh. Dia ada jupuk banyu ke wijek buka itu teh. Oke, untuk acara selanjutnya yaitu berbagi rezeki yang sudah didoakan tadi. Mugi berkah ini harus di Dumroto. Diuntak ini Dumroto. Alik Ke wijekan. sing urung oleh jatah digaekne wae kudu entek. Yo, digaekne. Ayo, iki. Etoke nek panggang ini, nek kurang panggang goreng kombro. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lama sekolah.